Bismillahirrahmanirrahim. Bapak Ibu, untuk malam hari ini kita akan membahas masalah puasa. Niki sasi Recep, Sakban, kemudian puasa. Jadi puasa sampean kalih kulo nanti biar tidak hanya menahan lapar dan dahaga saja. Itu puasa yang bagaimana nanti? Ini kami nukil dari kitab Sirrul Asror karangan Syekh Abdul Qadir Jailani sebagai mualif, pengarang, dan kita tahu siapa beliau. Syekh Abdul Qadir Jailani adalah waliullah yang sudah terkenal sebagai wali kutub yang tidak bisa diragukan lagi karena beliau proses perjalanannya itu ada di sistem wasilun, seperti apa yang telah dilakukan oleh baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sesuai dengan surah Al-Imran ayat 31, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni." Wahai umatku, jikalau kau ingin betul-betul cintamu terhadap Allah, syah ing mungguh Allah, fattabi'uni, ikuti aku, kata Rasul lewat firman Allah di dalam surah Al-Imran ayat 31. Seperti halnya tokoh ulama Salafiyah niki adalah Syekh Abdul Qadir Jilani. Beliau mengikuti apa yang telah dilakukan oleh Kanjeng Nabi. Mestinya kita sebagai umat, walaupun tidak bisa maksimal 100% mengikuti, mungkin kita bisanya sesuai dengan kadar iman kita mengikuti 50%, 60%, pokoknya jangan sampai tidak, itu aja. Bapak Ibu hadirin jamaah rahimakumullah. Tentang masalah puasa, Allah sudah menegaskan di dalam surah Al-Baqarah 183. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ayat ini sudah tren, sudah sering dibaca dan dibahas dimanapun majelis tatkala membahas tentang masalah puasa. Cuman saja pembahasannya puasa mayoritas itu hanya menahan lapar dan dahaga tatkala waktu yang telah ditentukan. Kalau kita menengok di dalam hadis qudsi, dawuhe Allah yang tidak tercantum di dalam Al-Quran terkait masalah puasa ini, secara syariat menahan lapar dahaga dan di siang hari tidak melakukan bersetubuh dengan istri. Bapak Ibu, menukil dari kitab Sirrul Asror, puasa digolongkan menjadi tiga. Puasa syariah, puasa thoriqoh, dan puasa hakikat. Yang pada malam hari ini kami tidak ada salahnya sedikit saja menjelaskan tentang puasa secara syariah, walaupun ini sudah sering panjenengan dapatkan dari berbagai kiai dan tokoh ulama terhadap kita. Sing jelas syariat itu jasad ora dahar, ora minum. Dan tidak bersetubuh di siang hari. Udah cukup. Nah, ini puasanya jasad. Tetapi kita tahu dan sepakat bahwasanya manusia itu unsurnya tidak hanya dari sisi jasad. Allah menciptakan manusia tidak cukup dari unsur tanah saja. Tidak dari unsur jasad saja. Tetapi Allah juga menciptakan kita sebagai umat manusia ada dari unsur ruh. Kita sudah tahu unsur tanah itu sudah diterangkan di dalam hukum syariah, akhirnya munculnya ilmu fikih dan lain sebagainya untuk supaya jasad ini betul-betul meninggalkan larangan dan menjalankan perintah. Tetapi manakala jenengan kalih kulo kok hanya melakukan di lingkup syariat saja, miturut Syekh Abdul Qadir Jailani rugi. Rugi. Maksudnya ya nopo? Jenengan kalih kulo kedah melakukan puasa secara torikoh dan hakikat juga. Sebab apa? Sebab yang namanya puasa secara torikoh dan hakikat itu puasanya hati atau fuad ataupun ruh. Dan ini nanti yang kembali kepada Allah. Jasad kita dari tanah mati kembali ke tanah lagi. Sedangkan ruh, Allah menciptakan ini dari ruh Allah. Wa nafakhtu, dan kutiupkan, kata Allah, ruh ini. Lah, ini nanti sampai kalih kula ruhnya ini harus kembali kepada Allah. Tidak kembali kepada tanah. Kembali kepada ruh. Bagaimana mungkin ruh kita ini akan bisa menghadap Allah, alias apa mungkin kita tidak malu menghadap Allah sementara ruh ini masih dalam keadaan kotor? Bapak Ibu hadirin jamaah rahimakumullah. Itu semuanya dikembalikan kita masing-masing. Syekh Abdul Qadir Jailani itu tidak memaksa kita untuk berpuasa secara torikoh, bahkan secara hakikat boten. Cuman hanya memberikan satu perbandingan, memberikan satu timbangan terhadap kita. Ketahuilah bahwasanya kita nanti kalau kembali, ruh itu kepada Allah kembalinya, wa inna ilaihi rojiun. Jasad ini kembali dari tanah, asal tanah kembali ke tanah. Panjenengan sing nanti belajar sangkan paraning dumadi, kalau kinten paham niki, nggih? Kalau kinten paham. Iku pelajarane zaman Mbah Buyut sampean sing dereng kenal Quran niku. Kejawen niku lho, Pak, ya. Kepercayaan dulu ada penanaman budi luhur terhadap orang-orang Jawa terkait sangkan paraning dumadi. Itu kalau bahasa Qur'annya kita harus tahu proses innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Iki nek cara Quran. Pun, Bapak Ibu hadirin rahimakumullah, boten kula ngaos dangu-dangu, paling suwe namung 30 menit. Yang terpenting substansinya apa, itu yang kami sampaikan. Urusan kita nanti beramaliyah atau tidak itu terserah kita masing-masing. Kemudian puasa yang nomor dua adalah puasanya ahli torikoh. Puasa ahli torikoh itu tidak hanya menahan lapar, dahaga, dan perbuatan bersetubuh di siang hari, tetapi hati, hati ini lho, Pak, menjaga bagaimana tidak muncul hasud. Tidak muncul riya, tidak muncul takabur, tidak muncul sum'ah, i'timad, dan lain sebagaimana sifat yang disebut sebagai sifat yang tercela. Sebab niki mengke akan menghalangi pahala Allah yang katanya kita sebut, kita terima, sopo sing gelem poso Ramadan sepertiga pertama iku Gusti Allah buka pintu pengapurone. Lah, enten mriki atas-atas. Apakah kita akan mendapatkan hal itu? Mohon maaf, miturut pandang sudut torikoh, torikoh lho nggih, mboten pandang sudut syariat. Ya, pandang sudut syariat pokoknya gak mokel, ya toh? Pokoknya gak bersetubuh siang hari, terus kita yakin insya Allah diterima, lah ngeten nggih. Insya Allah. Padahal ati sampean kalih kula tasik hasud, tasik iri, tasik takabur, tasik riya, macam-macam yang kita tidak terasa. Karena kita tidak diberi ilmu panduan tentang bagaimana kita untuk mengeluarkan sifat-sifat tercela itu di dalam hati. Wong kita tidak diberi panduan, tidak diberi ilmunya. Bagaimana caranya untuk menghilangkan sifat-sifat tercela tersebut? Ya, secara otomatis kita olehnya puasa bener, jasad syariat iki sampean kalih kula mboten mokel. Tapi hati membiarkan dimasuki bolo tentarane nafsu atau setan untuk supaya hati ini berbuat hasud, iri nang tonggo, macem-macem, dan lain sebagainya. Terus maneh tidak kona'ah apa pemberian Allah, sementara kita manusia ini roto mboten purun nompo takdir sangka Allah sing gak enak. Roto pun alias protes. Ganjel ning ati. Satu contoh niki, satu contoh, satu contoh. Tiang jaler niku sagete aweh blonjo dino iki mung 10.000, duwene 10.000. Sementara kebutuhan di dapur lebih dari 50 ribu. Pak E nggak ada arto cuman sedoso pada hari ini. Sedangkan kebutuhan di dapur untuk makan keluarga hari ini 50 minimal. Belum lagi kebutuhan anak-anak sekolah hari ini. Tentunya ibu tidak mengharapkan, Bu, nggih ngoten iki. Basa dikai 10 jret ati ganjel. Nah, ini termasuk, nggih nyun sewu, Bu, kula mboten bela wong lanang mboten. Kadang-kadang wong lanang nggih sami mawon ya. Wayah pingin masakane penak, lah kok iki mang wayahe penak, lah kok gak penak, kakean duduh, kakean banyu, akhir dadine anyep. Lho. Ning ati gandel. Loh, ganjele ati oleh tidak kita qanaah pada Allah, ini termasuk sifat yang dimiliki setiap diri manusia yang belum bisa dikeluarkan. Miturut kacamata torikoh, niki yang menjadi penghalang pengapuraning Allah sing jarene sepertiga Gusti Allah ngampuni. Ibarat cara kita haji tidak mabrur tapi mardud, tidak diterima tapi ditolak. Pandang sudut kacamata toriko. Nek pandang sudut kacamata syariat, pokoknya wis bar gugur kewajiban, urusan diterima gak diterima ya wis lah, ngoten nggih. Lah, ngoten ta, Bu, nggih? Insya Allah kita diterima. Lah, ngoten nggih. Itu biasanya kita seperti itu. Wis. Bahayanya sifat tercela yang apabila masih terkandung di dalam hati sampean kalih kula, Bapak Ibu, nyun sewu, masih jenengan. Ngenteni uleg-uleg cukul. Wonten uleg-uleg cukul, Bu? Bu, wonten nah? Ibarat sampak ngenteni uleg-uleg cukul, jenengan kalih kula salat dikon khusuk mboten saged. Estu mboten saged. Karena apa? Gini tuh digawe nafsu untuk menghalangi hati, untuk supaya ruh ini tidak bisa wusul, tidak bisa apa nama, khudur menyang Allah. Mboten saged. Mula sangka iku, iki kudu dibersihke dhisik. Dengan cara bagaimana kita nanti membersihkan? Bapak Ibu, nanti ada momen keterangan jenengan iki langsung berbuat pembersihan. Tetapi sebelum itu ilmu kudu diberikan dulu. Difahamkan dulu, baru mengke terus wa amilus solihah, baru bekerja. Ojo bekerja dhisik, ngelmune dereng, ojo. Ibarat kula dereng, saya belum mengerti tentang ilmu elektro, kok langsung saya bekerja dandani radio rusak. Saged dadi mboten? Mboten saged. Dadi ilmu dhisik. Mula ben Rebo niki, ben Rebo pertama, keempat nggih. Keempat niki pun kula riset, pun kula kurung, ojo sampak kula nrimo sakliyane dina niki. Dateng daerah Lintu. Dadi pun kula kunci Rebo keempat setiap bulan kecuali sasi Ramadan, Pak Kades, nggih. Sasi Ramadan kula nyuwun longgare, boten saged ngaos prai Ramadan tok ngoten mawon. Masalahe kula teng dalem, kula teng Ramadan niku fokus jagani pemula-pemula, mulai dasar kula sampai akan ngoten to. Di pondok Ramadanan teng dalem nggih boten saged ninggalke, akhire teng daerah Lintu kula printunaken khusus sasi Ramadan. Pun niku puasa torikoh. Jadi puasa torikoh itu menahan sifat-sifat yang tercela. Pundi sifat tercela? Nopo mawon sifat sing sanjai, sifat yang diindikasikan iki ngenggoni sifatnya Allah. Termasuk takabur itu sifatnya Allah. Kok ya kita nggoni? Aja. Aja. Takabur itu apa sih? Aba wastakbar wa kana minal kafirin. Termasuk sifat takabur itu sifat yang kita lebih ngalim, lebih pinter, lebih macam-macam dari orang lain. Iki miturut torikoh. Torikoh. Bapak Ibu, nyun sewu, torikoh belum bisa dikatakan puasa secara hakikat. Sifatnya torikoh adalah yakfur bitaghut, membersihkan apa yang menjadi kotoran-kotoran hati kita. Tentunya ini cara membersihkan dengan cara berzikir. Mengki kula genahno carane ya apa jenengan iki membersihkan kotoran hati untuk bisa bersih estu-estu, sehingga panjenengan kalih kula niki gak gampang muncul hati sifat-sifat tercela terhadap sesama manusia, lebih-lebih terhadap Allah. Pun. Iku puasa secara torikoh. Syekh Abdul Qadir Jailani juga menegaskan bisa siro kabeh puasa secara hakikat supaya ruhmu, ruh ini loh, Pak, ya, bisa sampai bertemu Allah. Pundi puasanya hakikat itu? Puasa yang menjaga hati jangan sampai kelebon masiwallah. Apa masiwallah itu? Perkara-perkara selain Allah. Contoh niki, contoh, Bu, nggih. Pak E mau maringi arto 10.000. Jenengan nek ati iku nyawang Pak E, melihat suaminya sebagai makhluk yang memberikan, mesti neng ati ganjel. Tadi kak. Karepe ojo 50, eh, karepe ojo 10. Wong butuhe saiki dina iki 100 kok ya dikai 10. Kadang kala nyun sewu lho, Bu, nggih. Wong wedok sing mboten qanaah mesti ngomong ngene. "Kaya apa, Pak, duit 10.000? Saiki lho sampean total dhewe. Lomboke saiki larang." Ngoten larang. Saiki piro? Sing didahar iki iwake, berase piro? 10.000 oleh piro? Kadang-kadang ngoten, Bu, nggih. Niki tiang estri sing biasae dereng ngaji babakan ngeten ngoten. Insyaallah teng mriki mboten. Allahumma amin. Dah. Pak nggih ngoten. Kadang-kadang nek dimasakno kurang penak ngono golek warung. Iku cek lotung, mboten nate nyacat, nggih. Wonten sing ana sing nyacat cuman. Lah, kula kinten kapan maneh kalau kita tidak mulai saat ini untuk merenovasi, untuk merevolusi tabiat karakter hati kita. Nek merenovasi atau merevolusi secara jasad kan biyen wis cara syariate. Saiki cara thoriqoh lan hakikate kapan maneh? Sedangkan kita ditunggu masa di mana iku mesti kelakon apa? Masa-masa kita dipaksa Allah untuk kembali. Mula ning Quran Allah dawuh, sapa wonge tatkalane ning donya durung ketemu aku, durung cintane nang aku tok, kok wis ketututan mati, mongko ning akhirat pun juga begitu. Orang ini akan jalannya tersesat wa adallu sabila. Naudzubillahi min dzalik. Kecuali lah, kecuali mereka-mereka ini mendapatkan kasih sayang Allah yang berupa sifat jais, sifat wenangi Allah, akhirnya mudunlah pengapura, didelehlah ruh itu di dalam rahmati. Cuman nek ditakoki sebabe apa sifat jais iku kok medun, Kanjeng Nabi dawuh au waladin solihin yad'ulah, anak sing solih, anak sing wis makrifat nang Allah, sing gelem nulung nang wong tuwa. Dan atau niki sampean kali kula nek nyelameti wong tuwa niku kan ngundang tangga teparo, Pak, Bu, nggih, kuwata. Lho, sapa ngerti di antara beliau-beliau iku ana waline Allah? Kita tidak tahu, Pak. Waline Gusti Allah iku gak harus kopian ngene ora. Gak harus jasan, gak harus duweni pondok. Beliaunya ditaruh Allah sebagai wali Allah, bisa jadi pedagang, bisa jadi petani, bahkan bisa jadi pejabat desa. Buh, iku mang dadi kaur kesra, buh iku mang dadi kasipem, buh iku kepala desa, saged ugi. Iku hak Allah. Gitu ya. Bisa juga Allah menaruh beliau ini di tengah-tengah masyarakat, dia menjadi penjudi. Ayo. Saya iki tatapan iki nggih ya. Pemabuk. Wis, gak terima niki sing dereng ngaji niki mboten trimo. Estu mboten trimo. Nek sampean ngaji sik syariat tok, mboten saged trimo. Kula biyen nggih ngoten kok. Ternyata kula mboten nrimone kecelik kula. Innallaha la yanduru ila suwarikum wa amwalikum wa apa wae kuno walakinnallaha yanduru fi qulubikum. Gusti Allah iku ya ora ndelok prejengan dohir. Wah, jenengan iki wong sing model kaya apa? Gusti Allah gak ndelok kunune. Yanduru fi qulubikum. Tetapi Gusti Allah ndelok manah sampean. Manah sampean iki sudah bebas dari sifat tercela atau belum? Niki ya Allah melihat. Di atasnya ada al-fuad. Mana sampean iku sudah merasa diawasi Allah apa belum? Al-ma'rifat. Mana sampean, ruh sampean iki sudah sampai pada Allah belum? Di situ Allah melihat. Ini dituangkan di dalam surah. Sik sik, kula iling-ilingi. Ngeten ayate. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له. Surat napa niku? Ya surat Quran teng mriku, mbuh lali kula. Aku tidak ya. وما أمروا lan tidak pernah diperintah sampean kalih kula niki. إلا ليعبدوا الله kecuali untuk menyembah Allah. Kecuali, jadi sampean ini gak dikongkon maem, gak dikongkon nyambut gawe, gak dikongkon opo wae, roh maksude, duduk jasad. Nek jasad sampean nang donya ya kudu nyambut gawe. Nek gak nyambut gawe ya gak mangan, ndak ngoten kok. Jasad. Tapi ayat ini أمروا إلا ليعبدوا الله. Hanya menyembah ruh, Pak. Roh ini hanya untuk musyahadah pada Allah. Roh ini hanya untuk makrifat pada Allah. Ini belum maksudnya إلا ليعبدوا الله. Lah, ini bisa terjadi dengan catatan مخلصين له الدين, kudu ikhlas. Ikhlas akan tercipta manakala rahasia ikhlas iku masuk di dalam laku ngabukti kuwi mau. Apa rahasianya ikhlas? وجود سر الإخلاص فيها. Jenengan kalih kula ning ati gak rumangsa sing salat, sing poso, sing laku apa gak rumangsa sampean kalih kula. Tetapi di dalam hati jenengan, ruh ini merasa bahwasanya semua yang berjalan iku hakikate, makrifate semata-mata hanyalah Allah. Allah. Jenengan kalih kula niki ibarat lapangan, ibarat wayang. Wong biyen niku koyok wayang sing nglakokno iku dalang. Berarti sak temene wayang nggak punya hak gerak, nggak punya hak bicara, nggak punya hak mendengar. Semuanya itu yang berafal hanyalah sama tinggal kita. Nek sampean gak ndelok dalange, ndelok wayange, mesti kadose Petruk sing ngomong. Lah, ngeten nggih. Kadose sing ngobah niku Petruk. Gatot Kaca. Coba sampean ndelok sak temene dalang. Ya iku sing duweni obah. Berarti menungso kabeh iki sing ngobahni Gusti. Lho, hati niku saged lenggah teng mriku. Bapak Ibu hadirin, puasa ing miturut hakikat adalah ati njogo gak duweni satu dzon, prosongko, bahkan keyakinan selain bahwasanya selain Allah, termasuk jenengan, termasuk godong, termasuk makhluk hayawan, makhluk tumbuh-tumbuhan, makhluk benda mati, apapun. Hati jenengan gak duweni penyono, gak duweni, gak punya apa keyakinan itu bisa berperan. Iku bisa obah. Iku bisa mendengar, gak punya. Justru keyakinan sampean secara makrifat semuanya Allah. Lho, nek wis ati koyok ngeten iki berarti jenengan iki telah hakikate telah menjalankan puasa. Tatkala jenengan kalih kula hanya puasa tutuk thoriqoh tok, nyun sewu. Nek wis tutuk hakikat lho, miturut kacamata hakikat, manakala kita puasanya cuman tutuk thoriqoh tok, ngilangake sifat-sifat sing tercela. Ing mungguh Allah miturut kacamata hakikat, حبطت أعمالهم وما لهم من ناصرين. Ditolak. Krana apa? Isih ngakoni iki posoku. Nggih, kune balik nang diri kita. Paham nggih? Lah, Ning jerone ati ku ana al-fuad, tempat cahaya nur yang bisa membimbing ruh ini bisa makrifat pada Allah. Lah, cahaya makrifat Allah di dalam al-fuad teng mriki itu hanya didatangkan Allah bagi hamba, bagi seorang hati seorang yang selalu berzikir hakikat. Boten berzikir syariat tok, boten berzikir thoriqoh tok, tapi berzikir hakikat. Ya apa dikire hakikat? Si niki tasik wonten kesempatan ruwah niki tasik wonten tanggalan kita, Pak. Bulan nggih to. Posone niku Maret ya. Maret tanggal si cobi cobi cobi. Maksud kula ngeten, mungkin nek menangi zikir niki kula sampai no pisan. Tasik nggih? Oke. Nggih. Gandeng ambek mari poso terus haji, ngoten lho. Dadi tak gandengne pisan zikir sak hajine pisan. Amaliyah yang diterangkan di dalam syariat itu adalah minongko sanepan. Sanepan yang harus kita lakoni sesuai dengan proses kita. Artinya, ibarat puasa itu diterima oleh Allah, melampah prosesi syariat yo thoriqot yo hakikat. Ngeten niki mungkin. Nek tak terangno sitok-sitok, posone wong syariat iku yo ngono mang, posone thoriqoh yo ngono mang, posone wong ahli hakikat yo ngono mau. Umpama biyen niku kula niki protes, Pak, biyen. Nah, jenenge proses, sampean sakniki jelas proses, protes. Umpama kula terangno nggih protes. Contoh kok imang, waline Gusti Allah iku yo ana sing tukang mabuk. Jelas protes sampean. Kados ngeten iki. Sebab jenengan kali kula tasik gegawan sistem dalil yang menyebutkan manakala muncul kebaikan dari diri kita semata-mata dari Allah. Manakala muncul kejelekan terhadap diri kita semata-mata dari kita sendiri atau maksudnya kita sendiri, nafsu dalam diri kita sendiri. Dia protesian karena kita belum ke ahad Allah. Sebab kita belum keesaan Allah. Coba kalau kita sudah masuk dalam wadah esa pada Allah. Esa itu tunggal, Pak. Nek tasik ngoten, mongko berarti ono pangeran loro. Berarti ono penguasa dua. Ono sing nguasai bangsa apik, ono sing nguasai bangsa elek. Lha niki li. Wah, mungkin lah nek sampai nek wis tekan kuru dewi mengke gak apa-apa sakniki protes. Mergae kita, aku dulu ya ngoten, Pak, sami protesi. Mungkin nek pun sampai ke akad proses sampai kali kula membersihkan seluruh kotoran hati, akhirnya sampai ke fuad, fuad sampai ke makrifat Allah, teng mriku gak ono protes. Akhirnya ono apa-apa sih menurut ati sampean sing gak cocok, iku gak iso protes sampean. Cuman semuanya itu harus mengikuti proses. Ngaten, Pak, nggih? Nabi Adam ya proses kok, mari ono surga ngelanggar aturan, didukno nang ngene donya. Ana donya diweni solusi Gusti Allah, "Dam, gelem balik nang asal negerimu ah, rahmatku surga." Nggih, syarate iki kudu kok lakoni. Termasuk gini ki wau, kita proses membersihkan kotoran hati, setelah itu fuadnya hati nanti bisa sampai makrifat pada Allah. Baru nek teng mriku jenengan kali kula kita akan betul-betul masuk di dalam ayat ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Baru makane wong Islam iku aja kerdil-kerdil. Nek menurut kula wis dielingno nang gone Syekh Abdul Qadir Jailani, aja ngaji syariat tok kuwi. Munggah terus sampai nenggone hakikat, baru kuwi iso makrifat. Nek wis makrifat nang Allah, gak apa-apa ndang mati yo. Gak apa-apa. La khaufun alaihim walahum yahzanun. Posisi jenengan nek wis ati wonten mriku, Pak, gak khawatir alias siap. Lamun menik iku dikenekno Covid misale terus mati, mboten bingung. Karena sing sampean tunggu-tunggu adalah mampir ngombe iki ndang selesai. Terus yang dunya lak mampir ngombe ta, Bu, ya? Mampir ngombe lak diluk toh? Mampir ngombe. Kula mampir nang Pak Kades. Mampir ngombe mawon lak diluk toh? Mboten angsal dangu-dangu toh? Mboten angsal. Ya ndang nek wis kopine mari ndang mulih, rokokan, terus napa sing dibicarakno selesai, pulang. Ngoten, Pak. Wis, kembali kepada substansi adalah jenengan ojo sampak sok kuwi poso syariat tok. Aja. Sak thoriqohe. Jarane apa? Mungkin sok sasi ngarep kula genahno masalah nafsu-nafsu yang tercela dalam diri kita, bagaimana caranya untuk membersihkan sesarengan ngadepi sasi Ramadan sak poso hakikate. Nek wis temen-temen sampean lenggah teng mriku, nggih niki lho maksude fattabiuni. Kanjeng Nabi dawuh, ikutono aku. Ikuti aku. Berhubung zaman sampean kali kula niki bukan zamane Kanjeng Nabi, tetapi di situ keabsahan perilaku Kanjeng Nabi niku diteruskan tabi'in, tabi'in, as-solihin. Wingking wonten as-solihin, Pak. Kan di dalam hadis dikatakan al ulama warasatul anbiya. Pewaris beliau ulama, ulama sing ya apa? Iki sing kula maksud. Nek bahasane Tegal, ulama ingkang kepriben? Yang bagaimana? Ternyata di belakang ditutup as-solihin. Ulama yang sanad hatinya itu sampai Rasulullah. Sinten beliaunya? Beliau yang ibarat sholat tidak hanya syariat, dia juga thoriqoh, juga hakikat sampai ke makrifat. Kalau puasa, puasanya tidak hanya secara syariat, juga thoriqoh, sampai dumugi hakikat makrifat. Makanya surat Al-Imran ayat 31 sampai tingali. Di situ ada kalimat fattabiuni. Ikuti aku. Berhubung jenengan kali kula niki mboten zamane Rasul, ya ikuti tabiin niki. Nggih niki sing kula sebut guru akhirat awal-awal kula ngaji nika. Golek oh guru akhirat sing isok nganter awakmu nang cahaya makrifat Allah. Lah, disitulah hatimu akan terbuka yang namanya al-fuad. Wis. Al-fuad akan terbuka dalam hatimu manakala kotoran-kotoran, sifat-sifat tercela dalam hati itu sudah nyisih. Nek fuad iki mang terbuka, akhirnya nyun sewu, ruh sampean iku mendapatkan cahaya makrifat dari Allah untuk bisa sampai pada Allah. Intine hanya dengan zikir itulah nanti akan belajar untuk merontokkan teleke nafsu, sifat nafsu yang tercela, yang tertanam di dalam hati kita masing-masing. Kedua, dengan zikir secara hakikat itulah yang akan mendatangkan cahaya makrifat. Iki zikir yang kusebut sirul asror. Tolong sesuk nek ana papan cilik-cilikan nggih. Jadi ben tambah jelas, khususnya bab zikir mengki cek ben penak. Kalau nulis ben penak, sampean iso angen-angen. Dengan zikir sirul asror inilah nanti akan mendatangkan cahaya makrifat Allah di dalam hati, akhirnya hati terbuka fuadnya, akhirnya ruh ketika mi'raj datang Allah iki mboten wonten alangan. Barulah teng mriku saged diwastani ya ayyatuhan nafsul mutmainah, wahai jiwa yang tenang. Olehnya tenang sebab dia bisa kembali bertemu Allah. Oleh bisa bertemu Allah krono ruh hatinya ini sudah lepas dari sifat yang tercela, yang menjadikan apa, ganjelan yang menjadikan faktor kita ditolak di mata Allah. Di situ, Pak nggih. Mungkin itu saja yang bisa kami sampaikan. Makanya surat Al-Baqarah ayat 183 mengatakan diwajibkan puasa ini bagi yang beriman. Sing tiang muslim, sing dereng beriman dereng. Ya ayyuhal muslimun tidak. Ya ayyuhalladzina amanu, sing diceluk niku wong sing iman. Kutiba den wajibake alaikum ing atase sira kabeh apa asyamu poso, kama kutiba kaya oleh den wajibake sapa alladzina min qablikum, seperti orang sebelum kita. Berarti orang iman sak derenge sampean kali kula, bapak jenengan, mbah panjenengan, buyut sampean, sampai tumeka Nabi Adam iku diwajibkan Allah berpuasa. Tujuannya apa? La'allakum tattaqun. Ditutup ayat iki mang supaya jenengan bertakwa. Takwa niku nopo sih? Takwa itu mencapai tiga hal: ilmu, amal, istiqomah. Dengan takwa iki jenengan bisa makrifat pada Allah. Dan ini gile. Dengan takwa ini hati jenengan bisa sampai meraih makom makrifat menyang Allah. Berarti iman sing yok nopo? Sampean kali kula diceluk niki krana iman sampean kali kula niku sik jare. Imane sik nurul iman, imannya belum ihsan. Supaya menjadi iman sing ihsan, itu bagaimana? Diceluk nang Allah. Rini ya, hei orang yang beriman, jalakno poso iki. Poso iki sampe nek jalakno cara syariat tok. Nyun sewu lho ya. Nyun sewu. Miturut pandangan thoriqoh gak podo. Miturut pandangan hakikat apalagi mboten sama. Nek mirut kacamata syariat pokoknya poso gugur kewajiban ya wis. Ternyata Allah dawuh nek nggone hadits qudsi, ana wong poso iku oleh lapar lan dahaga tok. Gitu mriki maksudnya. Wonten mriki. Ternyata ketika kita puasa marah-marah. Ketika kita puasa hak thoriqohe batal. Napa? Wis gak cocok ambek takdir sing ditekakno. Anak kandhanane wangel, kancingi lawang sing teko digayapuk lah ngoten. Kan gitu ya. Wis. Ati kelebon nafsu amarah. Ati kelebon nafsu apa? Nafsu nafsiyah yang berbentuk riya, berbentuk takabur. Kula Jumatan nang takmiri 1 juta, tapi yo woconen nek teko muklason. Tujuane napa, Pak D? Wong takmiri ini ponakan kula, supaya wong-wong liya cekne roh, cek gelem apa jenenge nyumbang. Karo cek aku enggak, tapi omong kula wong-wong liya cek ini gelem sedekah jariah lah ngoten nah. Tapi ning jero atiku ponak aku mosok ero nek aku iki ana riya. Lah mboten semerap to? Mboten semerap. Padahal innallaha ya'lamu ma fis sudur. Allah iku tahu son muklason nek atimu iku ana riya. Supaya aku iku dipuja nang wargamu, lah ngono. Cek dijokno. Wah, nek gak muklason gak ngono. Lah ngene ngwaplek ya nafsu iki karo. Lah iku batalno wae. Miturut thoriqohe. Padahal selama kita ini kan tidak diajarkan di situ toh. Hanya diajarkan miturut syariat pokoknya ganjarane semene. Lah ngoten nggih. Sesuk kuwi ngunduh semene. Cuman aku ya takok secara diam-diam, andai kata jenengan sesuk iku gak mendapatkan iku, sing tanggung jawab sapa? Misalnya kula niki adek pondok, Pak, adek pondok lho nggih. Adek pondok, adek majelis taklim. Woro-woro nanggane konco-konco. Wis kene nyelengi gawe anu, nyelengi gawe garapan swarga ngono. Wis, piro si A semene, iku semene, swarga. Iki celengan swarga. Cuman sesuk iku nek gak celengane, nek kosong, sinten sing tanggung jawab? Lah niki gak persoalan nih. Gak gampang, Pak, ngoten niku gak gampang. Gak gampang, estu gak gampang. Gak gampang kita itu. Beranikah kita bertanggung jawab atas semua apa yang kita ucapkan? Nek berani tanggung jawab besok-besok, nggih monggo. Lah, konteks saya secara hakikat dunia seakhirat, saya demi Allah bertanggung jawab. Amal sampean kali kulo ning dunya iki nek lamuno ora diterusno ning sampak nenggone makrifat, nyun sewu. Sampai nek umpama gak, nek wis tutuk makrifat lho ya, amal sampai nek gak diterima Allah, kula sing tanggung jawab. Duh. Wallahi billahi, Syekh Abdul Qadir Jailani sudah menuangkan kok. Bahkan Syekh Ibnu Abdullah di dalam Syarhul Hikam ngoten, diterangkan al a'malu suwarun qaimatun wa arwahuha wujudu siril ikhlas fiha. Amal apapun, ibadah apapun iku koyo patung. Patung sing gak duweni nyawa, ibaratnya koyo apa ya, patung sing jegideg 3 wulan niku lho, Pak. Meneng ae. Sampe njaluki dhuwit ya gak dikei dhuwit. Sampe njaluk mangan ya gak dikei mangan. Eh, coba sampe nang patung, nang ngarep omah sampe ana patung apa mboten? Sampe takoni, "Tung, meniku metu pira? Tung, meniku aku rezekiku ya apa? Kek ono ya?" Iso jawab ta dek? Wis. Tetapi amal itu akan bisa bermanfaat, iso ngomong, iso menehi, iso berkati, iso ngerohmati. Wa arwahuha utawi rohe amal. Jadi amal iki kudu diweni roh, Pak. Kudu diweni roh. Kados jenengan jasad iki nek gak ana rohe, kira-kira iso tutuk kene ta? Mboten saged. Ya ta? Wa arwahuha wujudu sirril ikhlas. Rohnya amal iku wujude rahasiane ikhlas fiha ing dalam amal. Artinya endi sing wujude siri ikhlas iku pundi? Niki pembahasannya, Pak, mentok nanggone hakikat marifat. Intine nek wis mlebu siri ikhlas ning ati sampean, ning ati sampean gak rumangsa jenengan sing salat. Boten panjenengan yang merasa melakukan sodakoh. Wa ammal arifuna la yarawna li anfusihim syai'an. Mereka yang sudah ada siri ikhlas ini, mereka itu tidak pernah mempunyai keyakinan bahwasanya muncul perkara teko awake iku teko awake, mboten. Apa wae, mbuh ngajine, mbuh salate, mbuh ngibadahe, mbuh solawatane, mbuh apa wae. Orang-orang arif yang seperti ini, dia tidak mempunyai keyakinan apalagi menyono iku teko awake, mboten. Bal yusyahiduna annal fa'il huwallahu ta'ala. Bahkan yang muncul di dalam hati si arif ini, pelaku utama adalah Gusti Allah. Hati saged terkondisi teng mriku harus berzikir hakikat. Mboten zikir syariat la ilaha illallah jahri tok, mboten. Tidak hanya berzikir sir cara thoriqoh hu Allah dalam hati tok, tidak. Tapi harus berzikir hakikat, zikir yang bila suwarin wa kalamin wa lafdin wa ismin. Zikir yang sudah tidak mengucap, tidak berlafat, tidak bergambar. Wong Jawa zikir rasa. Loh, berarti kok aku diseret nang nggone kejawen ya? Mboten. Qur'ane ngomong. Itulah disebut sirrul asrar. Di dalamnya ada tiga tahap: syu'arul basyirah wa ainul basyirah wa hakul basyirah. Ah, sesuk bulan ngarep niku kula terangno ya gak ketahuan, gak dodo, sebab kita banyak aktivitas setelah ini, Pak. Nggih, nggih pun ngoten mawon apa yang bisa kami sampaikan. Substansinya, jenengan ojo sampak puasa syariat tok, wis intine ono kudu. Pun, kita masuk pada sesi tanya jawab. Mungkin barangkali ada yang perlu tanyakan, monggo kulo persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngeten, Gus. Kula tanglet masalah nggih, kula rumiyin pakare NU, kula pakare NU Desa Temon. Ya. Lah, tasik enggal niki nggih pun rada dangu semerep semerep silsilahe Ahli Sunnah wal Jamaah. Lah, niki storene enten sing napa niku, NU niku tiap-tiap NU terus Ahli Sunnah wal Jamaah. Tapi kula pun memahami. Lah, niki sing dipun wastani Ahli Sunnah wal Jamaah niku kinten-kinten, pinten persene prilakune Kanjeng Nabi utawi prilakune Syekh Abdul Qadir Jailani? Niki napa niku pertanyaan kula. Sampun, matur nuwun. Matur suwun. Niki termasuk tokoh NU wilayah Desa Temon, Kecamatan Trowulan, menanyakan terkait masalah ke-NU-an, keabsahan NU, berapa persen yang mengikuti tabi'in tabi'in as-solihin Kanjeng Nabi niku. Pun, kita buka dalam satu hadis Rasulullah dawuh ngenten, Pak. Sok kuwi eneng umatku terpecah menjadi 73 golongan. 72 finnar, karena mereka tidak mengikuti aku. Satu iku fil jannah, karena dia mengikuti aku. Fattabi'uni, ayatnya ngaten. Manuto sira kabeh ni ing ingsun, mutakalime adalah Rasulullah Muhammad. Sebelum kami membahas tentang tabi'in tabi'in as-solihin iki, perlu kulo jelaske terkait apa yang ditumindakne Kanjeng Rasul. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah, mesti bagus. Tumindake Kanjeng Nabi sadurunge Isra Mi'raj ibarat salate ya apa? Kan mboten dijelasno toh? Yang dijelaskan terhadap kita baik lewat hadis maupun ijma' qiyas, salat lima waktu munculnya beliau setelah tumindak Isra Mi'raj. Wis. Kesuwen aku nek ngomong salat tok, mek ngeten tok. Menungso sedawa ya mulai Kanjeng Nabi Adam sampai saiki. Kabeh iku kan duweni laku dohir to. Laku fisik. Laku fisik iki disebut syariat. Jenengan sholat fisik syariat. Jenengan dahar, jenengan macul, jenengan teng kantor, iku kabeh syariat. Laku sedaya syariate Kanjeng Nabi, dohire Kanjeng Nabi laku napa mawon tanpa kecuali. Mesti manae iku illa liya'budun. Hati beliau lewat fuadnya, ruh ini makrifat pada Allah. Gini yang disebut ahlu sunnah wal jamaah yang di posisi satu golongan. Pertanyaan ini, apakah yang ahli sunnah wal jamaah itu NU? Apakah Muhammadiyah? Apakah Syiah? Apakah Sunni? Kabeh ku ngaku secara pribadine dewe-dewe miturut genderone, aku iki ahli sunnah. Oh, kabeh ngoten, Pak. Dengan asumsi dasar piyambak-piyambak. Kita yang NU Nahdiyin juga gitu. Sampeyan takok nanggone wong MD, ngerti MD nggih? Mesti nggih sami. Syiah, Sunni seperti itu. Iki gak jauh berbeda tentang masalah agama, Pak. Kulo nate niki dialog, dialog mboten debat. Kalih kalih tiang Nasrani. Katakanlah dia tiang Surabaya niku, dia statusnya sampun menjadi pendeta. Wong Nasrani iku ngukumi sakliyane Nasrani kafir. Sami. Wong Islam ngukumi sakliyane agama Islam. Sami to ya? Pokoke kabeh iku nguatno ideologi dhewe-dhewe, dhewe sing bener. Liyane salah. Lah, ngoten nggih? Wis gak Hindu, gak Buddha, gak lainnya, semuanya juga seperti itu. Kita gak jauh-jauh sekup masalah agama. Sekup masalah ya agama. Kita masuk di dalam agama kita sendiri, agama Islam. Terpecah menjadi 73 golongan. Semuanya mengklaim akulah ahli sunnah wal jamaah. Apa sih ahli sunnah wal jamaah itu? Beliaulah penerus, pengikut apa yang pernah صلوا كما رأيتموني أصلي. Nek cara Qur'ane فاتبعوني. Lah, teng Qur'ane sayangi, Qur'ane qadim mboten dibuka, Pak. Akhirnya tafsir muhakamah yang muncul. Ada tafsir Jalalain, tafsir Munir, tafsir Mundir, Ibnu Kasir, dan lain sebagainya. Al-Quranul Qadimnya, aslinya yang ada di Lauhil Mahfud, yang ada di dalam hati sampai gak dibuka, yaiku akhirnya mboten semerap. Nek kulo angsal buka titik mawon, sedikit saja tentang ahli sunnah wal jamaah, laku opo ae dohir sampean, kalau hati sampean makrifat Allah, itulah tumindak lakunya Kanjeng Nabi. Dulu, Pak, zamannya ambek saiki beda. Dulu syariate sampean iki numpak unta, ya, numpak jaran. Rasulullah dulu ya gak nganggo sendok. Ya, Rasulullah dulu ya gak nganggo sepeda, nang ae mlaku. Nek numpak tumpakane ya unta utawa keledai utawa jaran. Saiki, Pak, mosok sampean padakno. Ngene jare bid'ah. Ojo gampang-gampang ngelokno wong bid'ah. Kita menyesuaikan zaman. Menyesuaikan zaman. Zaman yang seperti ini ya kudu mobil, sepeda. Mosok kate golek unta maneh. Ya perasaku, rek, nek umpami Pak Kades teko omah numpak unta nang nggone balai desa gak tutuk-tutuk engko. Mangkane wajib Pak Kades iki kudu duweni mobil. Cek cepet. Lah, ngoten nggih. Untuk melayani masyarakat iku langsung tes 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 tes. Lah, ngoten toh. Lho. Terus nek roh kepala desane gak duwe mobil, ya wargane kudu urunan nukokno mobil. Mesti ning ngono. Lah, pengen cepet ya lah ngoten, Pak Kades. Ya untung ae Pak Kades mriki alhamdulillah genah sedaya, dadi gak kaya kula nyilih-nyilih. Pun muniku jenguk jarene arep-arep jare aku. Pun nek tak simpulno ngeten, Mak. Jenengan dari gendera apapun, tapi ati sampean iku kudu bertauhid. Sebab dengan bertauhid itulah akan menghantarkan hati panjenengan iku hati bisa. Makrifat menyang Allah. Basa kula selidiki, kula terjun survei tesis di lapangan tahun 90, nyuwun sewu, Pak, sampai perkiraan tahun 2000 ya. Mohon maaf, tidak mengurangi rasa hormat kula nggih terhadap sedaya dulur-dulur kula sing wonten berbagai macam gendera ya. Ternyata yang mau hatinya dimasuki dan menerima ajaran dinul haq adalah NU. Titik wis. Setahu kula, ngoten lho nggih. Duka melih tidak setahu kula ada, nyuwun sewu, makanya saya tidak mengurangi rasa hormat. Setahu saya, umat yang mau menerima ajaran dinul haq, walladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq. Dinul haq itu adalah dinu tauhid. Dinu tauhid itu agama yang mengajarkan tentang ketasawufan, agama yang mengajarkan hati sampai untuk mengesahkan Allah bener-bener iku kaya opo, ternyata di NU. Sekarang saya ndelok ning lapangan, ulama-ulama kita ngebabno tauhid apa ora? Nyuwun sewu, mungkin untuk saat ini tasik itu tetap sik ngebabno, mungkin walaupun iku singitan. Untuk saya tidak ngaku-ngaku sebagai ulama, boten. Saya unsur dari masyarakat juga. Cuman saya ketepatan untuk diperintahkan memberanikan diri membahas terkait ketauhidan iku di tengah umum. Mohon maaf, di tengah khusus sudah saya lakukan mulai tahun 2000 sampai 2005. 2005 kulo gendeng. Ya, 2006 waras. Terus sampai 2010 kulo gendeng maneh, dilebokno penjara. Ya, mari dilebokno penjara 2013 mantuk, Gusti Allah ngongkon aku tadi kepala desa sampai dumugi niki. Alhamdulillah. Jadi semuanya itu proses, proses, Pak, ya, proses. Jadi setahu saya umat yang mau menerima dinul haq itu adalah mayoritas adalah NU. Kalau kita masuk di dalam NU-nya, ternyata kalau saya survei itu masih 50 ke bawah. Nek ngomong persentase nggih, di dalam kubu NU sendiri 50 ke bawah. Belum 50 ke atas, belum. Masih 50 ke bawah. Khusus tiang NU. Khusus tiang NU loh niki. Nek njabani NU, wallahu a'lam. Cuman apa yang kula rasakan selama ini di Ponpes saya Jaya Baru iku yo gak teko wong NU tok, yo ono sing wong Muhammadiyah. Awalnya dari situ, entah beliaunya kok bisa menerima di situ, wallahu alam. Yang jelas kalau hati sudah disadarkan Allah untuk menerima dinul haq ini, siapapun panjenengan akan bisa menerima. Itulah awal proses sampean kalih kula seperti Nabiullah Adam ketika saat ditari Allah, "Dam, awakmu, kamu pengen kembali ke negeri asalmu?" "Nggih." Fatalaqa adamu mir rabbihi kalimatin. Al-Baqarah entah ayat berapa saya kurang tahu, sampean buka, menawi sing hafid bisa tahu. Ternyata bisanya Nabi Adam kembali ke negeri asal surga rahmat Allah, kalimatin, menerima ajaran Allah ini, ajaran yang membebaskan ruh dari pengaruh hawa nafsu. Akhirnya dia sudah terbebaskan, tidak menjadi budaknya nafsu lagi, akhirnya menjadi budaknya Allah. Itulah akhirnya yang dimaksud wa ma khalaqtul jinna wal insa illa, kecuali liya'budun. Jadi nek jenengan kok prosentase, Pak, miturut survei kula 50 ke bawah tiang NU. Nggih. Kakean ya. 50 ke bawah iso uga 10% lho. Pokoknya aku ngomong 50 ke bawah. Ngaten lho nggih. Pokoknya 50 ke bawah. Niku sing kula raosake selama kula ngayahi ngenten iki. Napa sebabe? Angsal kula sanjang, nyun sewu. Kita duduk bersama di meja. Dengan kalimat kullu nafsin dha'iqatul maut. Kalau kita dasare, apa jenenge, materi ini ikut, kalau kita setiap diri akan mati, pasti akan sadar segala apa yang kita bawa, segala apa yang selama ini kita kais-kais di dunia, pasti akan kita tinggalkan. Kita membawa apa? Akhirnya di situ nanti insya Allah sangat bisa menerima. Ternyata sebabnya satu, mohon maaf, saking minime as-solihin iki mempelajarkan terhadap umat kita secara terang minim. Saking minimnya kita mendidik, mengenalkan, mewejang budi luhur, ilmu budi luhur terhadap umat manusia, khususnya umat Islam di tengah umum. Kebanyakan ikut di tempat khusus jamaah sendiri. Karena apa? Alasannya takut dengan fitnah. Wong berhubung kula niki mantan narapidana, mantane wong elek ya. Ya gak wedi to ya. Nek dilokno wong, maksudnya dilokno model apa, dicaci maki dan sebagainya. Kula niki wis tuwuk, Pak. Nyampe niki nyun sewu, tahun 2007 kula niki meh diusir tiang kampung. Estu hak niki. Meh diusir. 2005 kula haji, 2006 kula gendeng. Nggih. 2007 kula langsung nyampe no terang-terangan teng mriko, teng desa saya niku desa santri, Pak, pondoknya tiga. Ajaran saya dikatakan sesat. Nggih, nyun nggih, ajaran niki dikatakan sesat. Masalah napa? Wonge kok tau gendeng. Masa kamu kate ngaji nang wong berarti sing ngaji ya melok Iku adalah provokasi. Siapa kalau diagendakan mau diusir dari kampung? Wong saya niku tanah kelahiran kula nggih desa Sumber Tebu. Mboten purun. Aku tetap yo ning omah. Saya punya hak untuk berdomisili di negara saya. Bila mana saya dimusuhi oleh saudara saya di negeri saya sendiri, itu haknya mereka, silakan. Akhirnya kalau ngeten tok. Terakhir kula ngucap, nek aku pancen mati ning kene dina iki, ya aku ikhlas, gak apa-apa. Lho, kula enteni kok tumindake mboten ditumindakne. Akhirnya selang 3 tahun, nah kok mereka-mereka yang menggagas iku sama menjadi pengikut saya. Lah, lucu sih niki. Lucu. Ya Allah. Ceritanya panjang. Sampai tahu Sayyidina Umar? Pertama musuh Rasulullah. Sayyidina Umar itu nggak termasuk paman, Pak. Paman. Nabi Muhammad, Muhammad bin Abdullah, iku ponakane. Dan Sayyidina Umar nggih koncone Abu Lahab, Abu Jahal, wis abu-abu niku lho ya. Tokoh-tokoh penentang kafir Quraisy menentang Kanjeng Nabi. Nah, terus Sayyidina Umar iku mau dapat hidayah Allah hatinya. Loh, ketika dapat hidayah Allah, akhirnya Sayyidina Umar iku cara wong niku preman, duduk preman maneh, mbahne preman. Tokoh kafir Quraisy termasuk Abu Jahal, Abu Lahab. Berduit, beruang, sugih, diwedeni wong. Kalih Sayyidina Umar iku koyok nika lho, kucing-kucingan nika lho. Apa jenenge? Godhong kucing-kucingan niku lho. Nek didemok langsung mingkup niku lho. Nek kepethuk Sayyidina Umar ngoten. Lah, ngerti Sayyidina Umar kok yo mbela Muhammad, pikir-pikir wong loro niki Abu Jahal Abu Lahab niki. Lho, estu. Pada waktu itu Rasulullah itu dakwahnya itu sembunyi-sembunyi. Akhirnya terendus oleh tokoh-tokoh kafir Quraisy dan merencanakan mau membunuh Nabi Muhammad. Sayyidina Umar kerungu ngoten niku. Bukan karena ponaan. Bukan karena ponaan, tapi karena dapat hidayah. Lho, niku lho, akhirnya sampai ngepir berumur sampai berapa tahun mboten sida dieksekusi. Nunggu momen-momen yang tepat. Wedi akhirnya terjadi kok diuber-uber niku sampai beliau hijrah nang nggone Madinah lah, ngoten niku. Lah, niku orang pertama. Jadi Sayyidina Umar ngeten, basa krungu Abu Jahal mau merencanakan ngoten, langsung diparani nang omah. Nggih mboten ngomong kasar tok, nggih dijotos langsung. Niku Sayyidina Umar. Akhirnya beliau itu menyuruh Nabi Muhammad dikengen dakwah secara terang-terangan. Jaminane Sayyidina Umar. Lah, ngoten niku sing desain sinten? Sing gawe lakon sinten? Gusti Allah. Aja didelok Sayyidina Umar. Nggih gak jauh berbeda kalih kula lah. Lho, estu, Pak, tahun 2000 tahun 90 gangsal. Kula niki awit mantuk mondok niku langsung ngimpuni pondok Sarengan, Pak. Tak jakno kitab-kitab nopo mawon, kitab termasuk ilmu sorof, ilmu alate sorof, nahwu, nahwune sampai alfiyah. Lah, ngoten niku enjoy-enjoy mawon. Nah, ngoten aman-aman wae gitu. Aman, Pak. Menginjak 2000 niki lho, Gusti Allah merintahno kula dikongkon ngayahi tata ilmu lebet. Lah, niki 2000 sampai 2005 kula ngayahi secara khusus. Sistemnya khusus iku ngene, Pak. Santri, murid gak oleh takon. Kowe rungokno ae aku ngomong. Lah, sing tak omong iku isyarah sedaya. Wis ketemu gali kangkung ah. Dereng. Gak paham ya gali kangkung ku ya apa? Mboten asal tanglet. Akhirnya 2005 tak takoki, kabeh tak takoki, paham ambek sing tak ji? Sahadat, sholat, zakat, puasa, haji, rukun Islam, rukun iman, sifat-sifat Gusti Allah, mboten. Secara naluri sifat basariyah saya, manusia ya, manusiawiyah saya muncul nang Allah. Ya Allah, nek ngene terus kapan maju nih umat Islam khususnya dalam rangka untuk mendekat dan bertemu jenengan kapan? Wong ilmu ini gak paham. Akhirnya kula sampean izini, kula niki genahne iki ning tengah umum tur maneh gak kate isyarah. Jawabannya mek ngene tok, nek gulumu oleh, nek gelem dipedhot, gak apa-apa. Jawabannya ngoten. Lah, kula wis duweni tafsir. Iku isyarah. Ternyata nggih. Dikengken budal milen haji 2005 niku teng mriko didhawuhi nek mulih dikongkon gendeng. Waduh. Lho, wong gendeng iku gak angger wong iso lho, Pak. Nek gendeng-gendengan saged. Nek gendeng tenan mboten saged. Akhirnya entah rencanane Allah, akhirnya bighairi aklin, kula niki akal kula pun mboten enten. Wis wallahu alam, sedaya niku akhirnya mengatakan, "Oh, muklason gendeng." Nek ana orkes iku lucu, Pak. Lho, kula niki kaya wong turu kok mboten eling napa-napa kok. Nek ana orkes kula niki muda munggah nang nggone panggung. Lah, ngoten niku penyanyine langsung buyar. Nggih buyar. Lah ya apa, Pak? Wong gandal, gandul ngeten e. Lah. Padha karo ambek sampean, tilem ngertos kahanan sampean. Jasad sampean ngertos? Wis kaya ngono kuwi. Arek cilik iki dereng balig, apa kok gak isin nguyuh nang nggone ngarepe omah? Coba jenengan kali kula, coba nguyuh nang ngarepe kunu. Yo isin. Masih tak diwasi wong akeh, arek cilik mosok duwe isin? Nggih ngoten niku. Perasaan sing kula alami kados ngoten kuwi. Embuh iku kok sebut apa terserah awakmu, tapi umum wong kono Sumber Tebung ngarani Muklason gen. Oh, teko lunga kaji ketemplekan jeme prit jare ngoten. Ya wis, Bapak. Nyuwun sewu lah. Iku proses tak critakno apa kahanan asline kula kaya ngoten niku, urusan jenengan mau menerima ajaran Allah ini atau dak iku la ikraha fiddin. Bukan urusanku, iku hak panjenengan. Aku nggak boleh mengatakan salah bagi mereka yang tidak mau menerima. Boten angsal. Wis, jadi pertama saking minime bahasan dinul haq di tengah umum. Kedua, tatkala ada yang berani untuk membahas di tengah umum secara terang-terangan, tidak memakai bahasa isyarah, banyak yang cara PT ikut dipasroh nih loh, disesatkan sampai wis luar biasa. Memang, Pak, ada tabiin tabiin yang membatalkan hakikat ma'rifat iku wonten. Wonten. Rasulullah tidak pernah membahas tentang masalah hakikat dan ma'rifat. Enggak pernah. Mana kalau ada itu hadise? Mana ijma kiase? Nggih nyuwun sewu, gak usah adoh-adoh, Pak. Bukaan ning Quran surat Al-Kahfi ayat 110. Bukaan ning Quran surat Al-Ikhlas ayat 1. Kul, terangno Muhammad, katakan Muhammad, huwa utawi hidup, hidup sing nglakokno sampean kali kula niki. Iku huwa utawi jenenge hidup iku Allahu Gusti Allah. Utawi Allah iku ahadun tunggal esa. Mangkane saiki digalangno kampung Pancasila ngoten, Pak Kades. Karena era sekarang banyak pemuda-pemuda yang tidak mengerti Pancasila. Pertama, ketuhanan yang Maha Esa. Wajib, wajib, Pak. Kita umat Islam duduk di ahad. Wajib menurut kula lho ya. Kalau sudah sila pertama itu kita amalkan, sila kedua pasti mudah. Napa sila kedua? Apalah sampean? Halo. Ketuhanan yang Maha Esa. Dua, kemanusiaan yang adil dan beradab. Cara jenengan gak gampang nyalahno wong. Engko akhirnya ngoten nek wis ahad lho ya. Karena apa? Karena sampai niku hanya disibukkan melihat semua perane Allah. Kalau sudah seperti itu semua umat wong Indonesia akhirnya bisa sila ketiga, persatuan, walaupun bedo gendero, bedo agomo, kalau sudah sama-sama duduk di keesaan Tuhan, gak ono gegeran. Wis, awakmu nek ibadah miturut kepercayaan masing-masing, masjid monggo, ning gone gereja monggo, pura monggo, wis seperti keyakinan masing-masing. Kuncine nek sila pertama wis dilakoni, sila berikutnya akhirnya dengan mudah. Keempat, kerakyatan yang dipimpin oleh hikmah kebijaksanaan dalam permusyawaratan. Jenengan kajengi mutus nono mawon mesti musyawarah. Ibaratnya Pak Kades mesti ono istilahnya apa, musdes. Semua itu dibicarakan kali Pak Kades, gak nganggo karepe Pak Kades dewe. Makanya jenengan sebagai tokoh diundang yo teko, masih gak ono sangu. Sangun perlune dijak musyawarah. وشاورهم بالتي هي أحسن. Tujuannya Pak Kades musyawarah itu untuk memutuskan sesuatu yang terbaik. Kadang-kadang lah ono sing nyeletik omong kan sangune budal. Nah, akhirnya Pak Kades berkorban, cek teko rek, tak kei jajan, tak weni ngombe, mulih kadang ya disangon. Nah, nek Lurah Muklason sepurane gak iso. Nggih, ngapunten ingkang kathah. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah. Terakhir, sila yang kelima. Oh, berek lali ya. Keadilan sosial bagi seluruh, pasti, Pak. Ya niku gemah repoh, repah. Ripah. Kenapa? Roh jinawi toto tentrem karto raharjo tercipta pun. Niku aku yakin sing gagas Pancasila itu ya gak wong tembel-tembel. Jelas di belakangnya itu ahli tasawuf. Jelas niki waline Allah duka sinten ya. Kita zaman saat ini kan mek jari sejarah lah ngono nah. Nah, kalau kita lihat pejuang-pejuang itu dimonopoli oleh para ulama yang berunsur dari NU. Nggih mboten? Bagaimana Tebu Ireng iku sinten iku, Mbah Hasyim, Tambak Beras, Mbah Wahab, terus Perongan sinten iku, Mbah Yai Romli, iku sak kerabat. Nek cara kula santrine Mbah Wahab. Mbah Wahab ngedunno anak Mbah Wahib, kula menangine Mbah Wahib tahun 84 ono Tambak Beras. Yang mriku sien. Mbah Wahib nggih genahno ilmu niki, Pak, cuman boten teng umum. Kula niki tukang pijete. Estu Mbah Wahib niku daleme ngajeng ngidul. Menawi semerap masjid niku ngilen gedhe, terus wonten dalem ngajeng ngidul ngeten. Kula teng mriku, beliau mau berangkat ngaji kula sing mijeti, mantuk dugi ngaji kula pijeti. Waktu ngaji, waktu mijeti niku lho dibahas. Saeling kula, saeling kula. Ana pembahasan yang terngiang-ngiang di dalam hati. Kayak ngeten, nek dadi wong sejati, ojo rumangsa kuwi dadi wong sing rumangsa. Ngoten. Dadi wong sing sejati, tetapi wong sing sejati iku duduk wong sing rumangsa. Ngoten dawuhe. Sing terngiang-ngiang. Berarti nek tak jabarno, nek jenengan kali kula sampun dumugi makom musyahadah, dumugi makom makrifat Allah, mesti sampean kali kula saged ngilangake rumangsa sing iso, rumangsa sing nyapo-nyapo teng mriku. Niku sejatine menungsongko. Lah, iki notone nggih lewat ilmu tasawuf atau ilmu tauhid niki, Pak. Wis balik niku, miturut survei kula, umat Islam niki khususnya NU 50 ke bawah persen sing lenggah teng mriku. Alasannya mengapa ngene wau? Yang kedua, tatkala ada yang berani untuk melakukan di tengah-tengah umum, iku langsung didakwa. Iku sesat, iku gak bener. Wong Kanjeng Nabi gak pernah. Kalau toh Kanjeng Nabi katanya tidak pernah mengajarkan bagaimana status surat Al-Ikhlas. Beliau mengenalkan Allah terhadap umatnya sampai tingkatan ahad teng mriku. Ngaten nggih? Nggih, mungkin ada lagi? Sampun, Pak? Nggih. Nek ngoten cekap sampun mawon, mbok bilih wonten perkawis napa mawon ingkang disampaikake kala wau, walaupun sumbere sangka Allah, jenengan kali kula tasih proses melihat unsur saking lesan kula wonten perkataan miturut manah jenengan boten cecek, kula nyuwun agungi pangapunten. Nah, lan sadereng kita tutup sarana doa suratul Fatihah, kula atas nama pribadi nggih mugi mawon sedaya ngelmu ingkang den sampaiake niku wau, di samping abadan-abadan Rebu yang keempat nggih juga mugi-mugi Allah nyertainya hidayah sehingga menjadi ilmu ingkang manfaat fiddini wa dunya wal akhirah. Al-Fatihah.